Sakne, mbok kok duduk karo di video lho. Gak diwangi. Bingung kan stres. Oh, video. Itu apa betul lo? Anu. Apa sih gandum ya apa? Gadung. Gadung. Wah, duduk gadung. Ada di video. Malah dibungak gendumnya ya gadung banget. Namanya ceboke iki. Para menungso lagi dolanan HP lali anak bojo. Apa meneh kae Pak Gendut kae. Iki lho Pak Gendut lho, lali sembarang kalir iki. Tenan iki. Rase kae cek kelingan kae. Kae Mukidi cek rada kelingan kae. Iki vlog demo